Terakhir mie. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Okay. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora iki. Ora emosi piye? Angger klebon sego tewel iki galak aku. Ciri khasnya kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning Besan suguhi sego tewel. Wah, bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan gareng ning kok lah raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Apa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Mok. Menika kok cakepanipun utawi sairipun benten Bu Kesi sugeng rawuh pamiarsa wonten cengklik dalu niki. Niki anggitanipun sinten Bu Kesi? Menika saking Simbah Muri warga Cengklik. Nderek Mangayu Bagya Pak Marno anggenipun tasyakuran Pak Dalang. Nggih sembah nuwun Eyang sampun paring Sih katresnan wujudipun sinom malah kalih pangkur nggih Bu Kesi menika. Nggih. Nggih sembah nuwun. Coba dirasake bebarengan disurasa lho. Ya, monggo Bu Kesi. Nderek syukur Bapa Marno sareng Ki Cahya Bu Kesi. Wah iya matur nuwun, matur nuwun. Lajeng Lelipur ringgit jeli sahabate lan salate
telas sinom nyamat kalajengaken lancaran mikat manuk ning pelok. Terus Mas Gareng Sumarbagyo Semarang men kiprah. Cocok. Ya. Mangga. Nyuwun tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Usia boleh tua, rambut boleh putih, ning semangat golek duit tetep membara. Ayo wong kewajiban, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabluk ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Loh, sebabe
Keroyokanku akeh. Kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Lho, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa, ngene Kok besan. besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno, Heeh. isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, Nek lah. nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan ning ngene Besan, desane Besan utawa ngene pokoke wilayahe Besan utawa kampunge Besan ngoten niku. Nggih, nggih. Diparingi pinten mawon niku manut yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Ah bener to? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing Wong ngubungi? wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng, panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah, niku nggene besan kula Pak. Bar bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti mbok jak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah, mula regaku ora iso mudhun mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, Nggih, gitu. nggih. Utusan karo Pak Kamitua mriki, Pak Nasuka. Nggih. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke niku kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebab kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip, mula mang tanggap. Omongane ra enak. Lah iya. Anu Pak Marno bejang golek dalang liya mawon. Ora. Niki mboten dalang nih Pak Geblok nih. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Nggih. Pak Marno ki paring dawuh malah Dawuh. karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah tahun ngarep wayangan melih Amin, amin, ning amin. klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe Aku Cahyo Kuntardi duwe operator jenenge Pak Marno. ya adoh to. Mingmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno. Oh iya ya, kowe pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara prebea. Nggih, leres. Ning sing bakwayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggerne syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet. Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute tukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpi-rumpi kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi Sing- ada doanya. Sing angel ki kok kene iki lho dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mau ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik, cengkah kuwi ora becik. Utawa cengklik kuwi cengkah kliru ora becik. Oh. Mula iya. piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo?
Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Siki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rezeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Donane sing ana kanggo nanggap wayang dalange Ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kuwepro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Do yang terakhir do nunggu tekone Gareng saka Semarang. Waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Wong kowe takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng, Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rezeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Wih, ning yen wong sing tipis imane, kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ewadene sahnya kalau diketahui oleh orang banyak wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki harus tetap meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemahke nganti ora pener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Suki sugih sanak sugih sedulur mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga mula rezekine ya lumintu. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Sapa jenenge? Suyatmi. Iki sugih srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat, mesti arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikuk kae to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kulno Yat.
Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe baleke. Apa sih? Kiat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus jurus. Rumusnya supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kene yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan suyat, yat ora nek kiyate, langsung yat apa ngono kuwi. Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso yat ya yat apa ngono kuwi. Lah ora ngerti to? Apa saiki apa? Yat to. Heeh. Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora ki kewajibanmu terakhir. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis dampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora nggih. Ora emosi piye? Ora ngger klebon sego tewel iki galak aku. Ciri khasnya kene ya, Reng. Oh aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah, bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas pedese ora umum. Aku ya teko pedes, Pak. Mboten. Lah ciri khasnya piyai kene kono tur tewel ki lek diinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake, Pak Gareng. Lah iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning dilungguhe iki. Do nonton kabeh ning. Monggo Pak besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek duwe. Beliau tahu apa profesiku. Heeh. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane sak aku karo bojoku sisan. Heeh. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto Pak Dalang. Nggih, ngestaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan gareng ning kok lah raine kados ngoten kok. Kowe moyen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Apa? Kae ora kae dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Mok. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinomuk Widodo Nirhing Sambikala mriki. Anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora melek mendhi. Ora yen mantu kuwi kulina jaga kok. Ning ya karo turu. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep urip wong loro. Cocok. Wes pokoke ngomahku saiki doktere papat kowe butuh opnam. Soanti-wanti mondok. Wes kowe priksa anakku. Ora sudi ya. Priksa anakku ki entuk bonus yo. Bonus apa? Wes kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Bapakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku ki disuntik seumur hidup kok.
Suntik apa kuwi? Pokoke ora iso lara aku kuwi. Wah, Aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besanya. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Di Nggih. Ya Nduk, Ken. Ayo. Cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Jublak suwang etek gelandar, ambu katung bel pak lere sapa mudun tele ake sirpang tele kopong sirpang tele kopong. Jublak suwang etek gelandar, ambu katung bel pak lere sapa mudun tele ake sirpang tele kopong sirpang tele kopong sirpang tele kopong. Alhamdulillah. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapakku yang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune, Pak. Rawuh jam piro ning daleme Niki Pak Marno? mau jam pinten, Pak? 7:30 nggih. Setengah 8 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Sing ngenteni ki lho Kyai Semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sakmenten kean niki ngentosi kula to, Pak? Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, Dadi piyai alhamdulillah. mriki sing disenengi kula kalih jenengan. Nek Alhamdulillah. burine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku pisane. iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, Sing dinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. kok iso? Kok ora metu-metu dinteni. Ayo. Wong kok kowe jenenge banci ladan kowe Kok bareng iso? Niken ngadeg kok aku ora dinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya toh. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. apa ya? Kowe Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh emang lek sampean kelairane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu. Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti Aditama kuwi. Lah nyapa? Lha wong pancen sing gelem karo aku gur kuwi tok. Iya. Lah Wong- nuti iso diinget kaya tewel lah deh. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lah sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Tak syukuri aku saiki dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatin wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasakne urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Kusik to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Kuwi kan cara bahasane ngono lho, Pak De. bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem kuwi kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk berbagi, dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang yang sempurna, berpikir beliau adalah menjadi orang yang berguna.
Itu Pak Sumarno. You know? Yes. Yes. Ngene iki rumuse wong golek tambani ngene. Bapak Sumarno ki sing ngendi? Sik. Oh alah. Ndi? Sampeyan ra gelem ngomong ket mau. Ndi? Lambo. Nikah nih yo. Oh ki cah iki sik enom ya Lah picek. sampeyan yo suwi yo lek duduhi. Kae lho Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lah sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tangga ning ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumen. Lah ya Bapak Sumarno kok dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti Syukuran. syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek ngono lho. Oh, Kowe Pak. rek, kowe wong tuwa kudu iso jelasne rek. Pak Sumarno bengi Heeh. iki syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus Tetap. nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. ora. Terus Diapake lho, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kowe lak tewel ngawut nikah ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki yo tasyakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sino Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki sapa? Gampang kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok, gabus Ora. kono. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibir. lha mesti bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya tangga Pak kepala. Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne. Ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah Betul. kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Yo sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Apa? bener. Muga-muga rezekine saya akeh. Amin. Panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. amin. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih Pak, matur sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikene genteng iso. Weh, Lah, kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sino Widodo ugi rawuh. Pak, waduh nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah ya. Ngono kok ra isin to, Pak? Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo. Ora nyeneni Ini apa aku cah cilik kok los.
Kowe ora urusana dhewe? Nek kan lek ora ngerti. Aku Desa kan gak kene lho. Apa? Kan desa kene Sina Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Hei. Napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingi sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan? Iki dicanggih sisan. Heh? Iki. Lah terus apa gitu aku arep minggat apa piye kok? Oh, kayak bonikane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbah yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih. Nggih. Sampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyambut. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ono bayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi mari kangen. Oh nggih nate. Sebul kan nate. Nggih nate. Kuwi karemane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat Sina Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah napa pripun, Pak? Rawuh ya. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dadah. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapaknya gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kangen rumiyin monggo Mas. Diaturake gendut niken. Yo, saking bunangipun. Yo. Ya, Rek. Yo ganti, Rek.
inggih menika Mas Gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk. Majemuk enten sing alusan, enten sing geradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres boten damel kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para pejabating kadipaten mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah sedaya kepareng estreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin nggih. Dadi warata tanpa selo ibaratipun sedaya diaturi hiburan Mas. Inggih mila saking menika. Mutur nggih dicucukke ngundang niken ora cucuk. Mung yen trimo brutu ora enak, cucuk. Maksudnya piye kuwi? Tegese digunakake sebagaimana mestinya. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang lho. Oh, niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kami tua wonten ing mriki. Oh. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Udu anyang-anyangen. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutut menuntut hak cipta. Wes. Iya. Aku Kak ngono ki ora perlu digagas wis karep ben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya. Oke. Nggih ngoten niku. Diaturake ya Nduk ya. Nggih, Pak. Garap gamelan iki. Nggih, muga kanca-kanca Madangkara ya wis garap niku ayang-ayang. Iya. Ya kolaborasi antarane Niken Salindri bersama Madangkara. Yo diaturake ayang-ayang. Dados, yuk. Warga masyarakat Sengle minum widodo barokah sedayangipun. Mas. Wah, dadine kaya aku mau ngomong neh. Dadine Neh aku mau ngomong neh, aku mau rung marem. Neh.
njuk neh. Neh. Duh, dewa-dewa. Ning asma, tapi sing bagian terakhir sing pas bagian Banyuwanginan ya Mas ya. Ya oke. Ya, aku mau itu. Aku Oke, mau. oke. Aku mau gini-gini. Oke, oke. Iya. Aku 1 2 3. Biasa elo tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek rasa ngelapi bapake ora marep. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk ke awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo gareng ambune wengur kae. Ambune badhet, Pak. Kene karo ambune apa? Badhet. Oh, ya ngono kuwi. Wong nek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Heeh, garane lek wis tuwa ngene iki biasane ndek penyakit lambung, Pak. Lambung Makane komplit. ababe rodok piye? Oh, ya ngono kuwi. Kuwi sejenis Aku valid lah. aku jane no apa ngempet, Pak, ket mau. Ngempet to. Lah ya tak sangu kowe kudu mutah ngono awakmu. anu kok aku kuwi jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Aku ya kemringet. Talapane remu kene. Oh, iki dagangan. Dagangan arep dirusak. Ah iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe akhir gelem karo aku tak kei sepeda motor jin. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho, Wi lho kunci omah. lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing kecalan kunci griya niki. Omahku kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos yo aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan Kecalan kunci sinten? griya niki sinten nggih? Beto kali Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Tiang Kari, nggih. ingkang ngasta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari Lah Kari. iya Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh, iya. Kekuatan mergo sing bacutan. Genti artise Madangkara genti Lah iya nggo apa iki ket mau lungguh tok iki. Ora, ngono nggone dhewe. Ayo Mbak Pinong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sidenmu di to. Kene ayo. Nah, coba Ngadeg kaya konduk apa. sayang. Kene sayang. Mergo piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, saman sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bekerja. Mula ngersakake ya kuwi gugur gunung. Kene ngadeg sik. Gunung sik. Kene. Ayo. Disupport iki maksude. Ngadeg kok gen ora ketok lempoh. Ayo. Kene sayang. Apa? Buka sik. Wong ngadeg kowe kon ngiringi. Ya kan disepot. Oh, disepot, Duk. Disemprot. Disemprot le. Disupport. Heeh. Ya Mas, diantarake gugur gunung dhisik kagem warga masyarakat Cengklik yang tercinta. Ya. Bergandengan tangan, berpegangan erat untuk bersama memajukan Cengklik Sito Widodo. Kerja bakti.
ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan Mas. Nggih Mas leres, tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Dok? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, Mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong. Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Jadi desa-desa kuwi ki dhisik ki kaya ngono. Nenek moyang yang ini bagus. Tenan, desa-desa kuwi ki wis mama stone. Asli namanya Winong. Urung iki mung suwate iki jeneng. Dadi loro-loro gawe karo kanang-kanang mambet yo kan karo tendangan. Nom-nom cantik-cantik suarane apik-apik ya Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres. Dadi ora kena disepelekke dipandang sebelah mata apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau drap atau kedudukan yang tinggi. Leres Niki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Supaya tetap lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat mila ngaturake lestari. Aku tak goleke dalan panjenengan. Iya, ini nggak ada pamundutan gitu toh Pak, kayak apa gitu? Apa? Nggak ada. Apa? Nggak ada pamundutan apa gitu? Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake Iya. lagune sing mat-matan termasuk iki mau Lestari. Gugur gunung. Gugur gunung Oh, Sinom iya. nyamat ki mau lah. Mari kangen. Ning diselang-selingi karo model lagu saiki. Lestantun iki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari yo lestari. Aku Guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Nggak boleh, lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karemu aku Dwijo Waranggono apa Pranatacara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo.
ngikuti ta Pak Gareng? Iki suwan apa meneh. Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhog ki ora ngene. Dan niku tak deder. Mula jenenge pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipersani. Oh, garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti wae. Ah, syukur ta syukur. Yo kadang wis ngikuti terus ki yo jangan terus. Lha ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh teh. Nggih Mas, pun. Ora perlu doyak. Sing baku lumadi. Nggih, Pak Gareng.